niku amal eleke niku wan, amal sing kebaikan niku wengi. Dadi malaikat kok elekmu akeh neraka. Langsung digeret di kali malaikat itu dikawal ajeng dilebokno neraka. Allah Ta'ala Rahim, Allah Ta'ala Rahman, sayang. Kali umat niki langsung disanjangi malaikat sisik mandek. Jajal dulu itu wong iku tau kumpul wong tau kumpul kiai opo mboten. Allah Ta'ala sanjang mboten. Malaikat bari ngendi wong iku, "Hei Pak, sampe tau kumpul Pak kiai?" Nah punten malaikat kula mboten nate kumpul. Ya Allah, gak tahu wong ya Allah. Wah, terus meneh. Coba iki takokno meneh. Tau mangan bareng kiai opo mboten wong iku? Balik malaikat, "Pak, sampe tau mangan di kiai?" Mboten nate kumpul apa mboten nate nate mawon. Kok meneh mangan bareng mboten nate malaikat mboten. Allah Ta'ala mandek meneh. Takoki jajal. Jajal takoki jenenge dhewe padha gak karo jenenge kiai. Niki sing jajal. Iki ada anak e jenengno sing mirip-mirip jenenge kiai ya jenenge bintang film. Jeneng tok iki jenengan tingali. Allah Ta'ala sanjang napa? Jenenge lho, jenenge padha jenenge kiai-kiai wong alim napa mboten? Ditakoni, "Pak, jenengmu sapa?" Lah disebut iku gak ana mempre belas kali kiai. Akhire lho, ya Allah, gak mempre belas. Takoki meneh. Wong iku duwe kanca, wong iku tau napa rasa duwe kanca sing tau kumpul kiai napa mboten? Bayangno iki. Duwe kanca sing tau kumpul kiai napa mboten ditakoni, "Pak, kanca-kancamu sapa?" Waduh, kanca-kancaku yo biasa gabung-gabung iku sedoyo. Ana sing tau kumpul kiai, wonten setunggal sing biasane niku hadir majelis rohit kangge kiai Mas Yuji. Mboten tok lho, Bu. Langsung ke arah ampuni, saya ampuni orang itu sebab karena kanca ni tau kancanan ambek kiai. Ya ini kutuk dadi rahmati Allah Ta'ala di sepuro disyafaati yang itu ditulung boten sios ke neraka gara-gara kancanan kali tiyang sing mati kancanan kali kiai kok oleh sing alhamdulillah jenengan sedaya niki hadir terus usahakan rutin. Usahana rutin sapa ngerti kumpul-kumpul sing kita santai ngaten mawon bijing saged nyenengno bangida Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.